salam dari kami Woko Channel. Piye to ki? Wis to mantu aku. Pena. Panggah oke. Ngetrip ngalas makane jengklong, guys. Ngalas makane jengklong. Makane jengklong. Nyapa gasir. Masa guling. Gasir. Ngamuk. Ayo. Ngene kok. Gak yo medhuk makane suasana sahdu. Ya toh? Mangan gorengan, nggone neng bulak. Gak yo pangkat. Nah, nek kopi ini mesan jane masuk ya, men. Nek kopi ini mesan masuk ya. Gorengan sawadu. Sama duk. Tuh beli. Marung bakule renek kowe cemat-cemute karepmu piye to? Bakule dibengok renek cemat-cemut tam-tem ya. Bayare sesuk. Utang no malian. Iya tak ki. Pokok disangoni wae, Mang. Pokok disangoni. Lha kok utang. Andi aturan. Sesuk bayare. Bayare sesuk. Bakule lo renek kok iso cemat-cemutnya. Bakule dibengok ra kerungu. Neng ndi lah bakule kok. Enak no men. Tempene wanget tahune ya anget. Tak limo. Warek pisan. Oke. Bro ya. Enggak mapan. Oh, paling pupukkan ya. Ki sida budhe apa ora? Nang ndi jet lokasine jet? Tiron Sing ndi? Bulawen Kulon. Ngopi sik bolo. Ngopi. Malam minggu sing sadu bolong cocok OTW ya pokoknya. Saset. Info gue bobo bolong. Bro. Jangan iki angel. RT mencari teman. RT mencari teman wis suwi. Wes, los ya Teh ya. Los. Info gue bobo. Aku tak gue bobo nih. Saset bolo infone bolo. Semangat pagi saudara. Pangga nang isor barongan. Pangga. Absen. Nang isor barongan. Ya ta, lemes. Ya warung sarapan? Plek. Iku didelok wong status ya. Pas ngising, pas mau mangan lan delok. Gua kan gak pas. Lah iya. Ngomong tok. Semangat Semangat. lemes. Kan wis metu. Apeli pacare karo Pak Guru. Ayo, karo Pak. Kan kalau dia juga berang. Udah mulai no Jackson. Lagi wawan mana dia? Wes. Goleki lho. Udah nangli aku pantang kali cuma bojok. Apeli pacarmu ta, Dok? Gak ono. Alalah gayam. Alalah. Delok Mbak Anggun wis ready bantre lah. Gendang ayo, Doni wis ready bantre lah. Ayo. Dang sacet ngono lho. Doni kopine wis awe-awe lho. Siap kabeh lho delok Mbak Anggun wis ready lho. Karek nyogok tok kae Mbak Anggun. Lah iya. Ngapain teh? Ngapain? Nek ngenteni ya teh. Iya wayah. Oke teh. Kandal mari kandal. Kandal mari. Kandal mari. Arek wayahe wong loro. Iya.
Selamat pagi saudaraku, persiapan pagi, prepare. Prepare pagi belum. Lolor, wong suwung jamaah, suwung. Ingat wong, Suwung. tinggal bujuku. Iya. Alasannya rewang. Iya, alasannya rewang terus. Mbak no tekone jag. Terus? Do mikir anake. Heeh. Engko dengar bojomu mulai. Heeh. Dancuk jam 10 agak mulai. Nah, ini wedan tak Bana ditinggal tinggal. ngondol. Iki kamu tak parani nang omah. Oh ngono ya, oke. Panasnya ngeder lur. Iya, terpanasnya. Panas ora umum, pelandas panasnya. Apa-apa itu tak biyen ae pancen laku. Jan mancep aja. Ya ora apa-apa itu tak. Masih dojotik. Akhirnya ngene iki rasi dojotik ya. Oke. Rasi dojotik. Rasi dojotik akhirnya ya ngene wis. Nabu no konser langsung live streaming. Ayo. Ndake rono. Ngomong. Dia mau ngkrang terus pinggir datan. Nyapo le. Dan pelane es. Es. Jari ini ngelak jari. Lah iya. Ayo wis. Rukun namanya. Padha dolanan olor-oloran. Olor-oloran karet. Dolanan olor-oloran karet yang dolan ya Allah. Panganane lho. Wong nek ra di bolo ya ngono. Isih Makan isik. ya, makanya sih. Oh, dulure kancil lah ngono kuwi to. Wis bar. Kowe panggal goblok kae. Sok-sok nek dibuang wong. Wonge bongen genting. Ya aku lali tak golek, Bos. Nyatu rokok ora tau gablek. Kon pirek. Parep janggo. Nyatu tulung agung bene. Pancen rokok ora tau gablek kok golek. Kuwi nyatu tulung agung, Lang. Tiwas apa dal? Tiwas tak gundeli tenanan sayangku wis ora kurang cepemung tadi pelampiasan. Terus? Tiwas tak bangga nih tak pamer-pamerke jebule aku mau dadi badute. Kisina